Bah. LP anyar, Bah. Hah? LP anyar. Heeh, iki yang tas teko. Heh? Tas teko. LP lho, Mbahnya apa mbahas botol barang. Lho kok botol, he. Iki LP anyar iki tas teko. Arep bangun apa, mah wis duwe ngono kok. Tas teko. LP lho, Mbah. Lah iya iki anyar tas teko. Ora tas teko to? Hmm. Arep yo apa, Mbah iki? Lah iki lho umpama warga kene pengen rekreasi, plus nggowo iki, Yang. Nggih ngakatasi, ndak iman-iman, Mbah. Heh. Rekreasi. Iman-iman lho, Mbah, muni ndak ana rekreasi iki. Rekreasi. Rekreasi to? Hmm. Nggih rekreasi. Hmm. Rekreasi ngendi lho, Mbah? Wis mbuar nang endi-endi wis pokoke los lek nggowo elek pikir rekreasi warga kene los. Warga kene. Hmm. Siap, Mbah. Loh. Siap. Salam. Tarian, Mbak, sampean melok rekreasi ta, Gek? Piro rekreasine? Heh? Bayar piro? Oh, ge rekreasi ta? Heeh. 250. Lah, kok larang men? Murah, Mbak, iku sampean njaluk nande turuti. Tenane. Tenan, numpak elek. Aku gelem melu tapi 150 ta ya? Ndo yo gak oleh, Mbak. 250 iki. Sampeyan njaluk nande wis keturutan. Sembarang tujuan oleh berarti ya. Yo, 250 sak puase. Diutang tapi ndak oleh toh? Ga oleh, bangkut. Sore budale. Oh iya, wis jam piro toh? Engko. Jam 3-an. Oh iya, wis sik tak jukuri dhuwit ya, Dik. Iya, Mbak. Santeni. Wah, iki sing melok. Nya. Mbak. 250 lho ya. Iya. Apa jenenge sampean? Cempluk. Cempluk. Wis, Mbak, wis ya. Tulisan tenan lho, Dik. Iya, Mbak. Engko jam 3 siap-siap. Oke, aja ditinggal lho. Hah? Aja ditinggal. Yo, ngumpul ya, Mbak Sintot. Oke, makasih ya. Assalamualaikum. Mbak Sundari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Sundari. Nggih. Sampeyan niki warga mriki badhe anu rekreasi. Rekreasi. Nggih. Bayare namung 250. Oh, tujuane teng pundi niku? Terserah sampean. Sembarang. Sembarang terserah iki bebas rekreasi bebas nang ndi ae tujuane sampean nang ndi? Bayare 250. Bayare teng jenengan. Iya. Berarti sak sembarang sak sire tujuane teng pundi? Bebas. Saged. Los pokoke. Kulo nderek rek ngoten. Nggih. 250 nggih. Nggih. Niki. Nggih, budale mangke sore langsung. Mangke jam pinten? Ala setengah seperempat paling kok budal. Oh, setengah seperempat. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Assalamualaikum. Nggih, suwun nggih. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas, Mbak. Apa, Mas? Ngapun. Budal peludit. Ten. Nggih, enten apa? Kulo niki. Mbak, mriki, Mas. Atau niki mawon. Nggih. Sane lah ditebih. Anu niki wau saking panitia pemungutan biaya, Mbak, mbok menawa jenengan ngersakne rekreasi. Rekreasi teng pundi? Lah anu makane jenengan, sampean teng pundi los niki? Oh, sak jalukku berarti. Nggih, pake tema. Rawange kathah ta mboten? Oh, kathah niki pun. Tariane kathah niki. Pinten? 250. Orang yo gak melu. 250, Mbak. 250 teko nang ndi sak jalukku yo. Oh, los, los, los. Kapan Mas budale, Mas? Udahlah jam 3 punjul 7. Maksudnya dino iki? Iya no, Mbak. Iki khusus hari ini promosine, Mbak. Oh. Gede-gede iki. Aku tak mau norek rasi ya. Wah, gak gantung kuat terus paling murung mah. Ya, piro iki? Oh, itu piro iki? 250, Mbak. Promo terbatas. Nyah. Lah, ngene pemberangkatan perdana. Pemberangkatan perdana. Sampean maca, Mbak, berarti? Gak sampe mencatet jenengku, Mas. Heh? Gak sampe mencatet ta. Aku tak apa nih toys seru mbak lagi. Sama jenis apa? Dara. Oh lali kok. Orang mbak Dara. Harus bayar kas lo yo. Yo tak tuh seneng kan mbak mbak Dara, wis aman. Apa? Oh, Jangan jam telu yo. Jam telu mbak. Cek kasep. Donding lumpuh Neng gue nih bahas entot.
Oh iya iya. Oh nek kono lebih anyar lagi ini pemberangkatan perdana. Ya wes aku mari kita coba-coba. Siap. Oke Mas Suan ya. Ditunggu Mbak. Oke. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas aku tak budal rono nek ngono tak nyepak iklamiku. Sing sakit mondi. Oke asih. Mas bayar ngono kawane pian. Tak budal aku. Ya tak budal aku. Assalamualaikum. Nang biar ada nari. Baik lu ta. Kene lu kene, lu kene. Aduh. Iki sikil lu dik tu abrak ae. Tuan kok. Teko-teko. Mau ora iku apa iki? Api-api tapi nang ngono ya gak sopan dadar kan. Ora pira kon. Wong pira? Wong pira? Hah? Wong pira? Wong papat tau. Hah? Wong papat. Berarti wong papat ping rong. Iki lho. Kosa ta munggo. 250 ping papat. 150. Kok 150 iku sih? Iso ngitung apa gak to? Ya sampean iku iso ngitung ta gak? Wong siji 250. Iya. Sing melok wong papat berarti 8 ta? 170. 8. 8. Wolu cak. Kau ngerti apa sih kok? Lo kau itu telu le, wolu. Wolu iku limo tambah telu juga. Kamu telu. Ngerti apa? Budek ya budek, tapi nak hitung hitung itu tu jelas. Kok. Nah masih sama ni, masih jelas. Masuk rong atau seket peng bapa tu satu seket. Piro. Si. Rong atau seket. Rong atau seket. Terus rong atau seket. Rong atau seket. Rong atau seket. Mbeki 250 piro? Lah papate ndi? Kira 250. Yo. Papate. Iki kan nenek wong papat sing melo, mangkane iki 250. Dadi jumlahe 200. Wong papat. Dadi 400 ngene. Kok 400 sih? Iki karo iki. Lho, piye to, Dik? Oleh piro iki? Oleh piro, Cak? Oh, kaya kena-kena. Oh, itu loh, gak ngomong. Aku yakin kok mbreset. Iki 250 jonglang iki tak gebeng iki. Iki 250. Bayar sik 250. Lah, ya salah to, Cak, Cak. Piro? 250 bayare. Ya. Oh, tak gembang sepeda. Iki goblok kok, Dik. Nyapa narime 150 iki? 250. Aglut to piye? 250 iki 150. Aku kan mangi ku ngomong 250. Iki lah sing melok sing daftar nggonku iku wong ya, ya kurang. Tak jelasno, wong siji iki kan bare 600, ya kan? Loh. Ya kan 600 kan? Piye to, Cak, gimana? Piro? 250, Cak. Lah aku mau ngomong piro? 800. Oh, tak jejeb pisan kan tak jejel. Heh, sudah, Cak, ayo gak iso. Gak iso dikaiku. Itu bisa enggak? Apa aku sing gak iso? Awakmu iku lho, 250 tak 150 napa? Sik ta wong telu iki sing bener to. Ini lho. Ngomong e yo. 250 kan? 250 dik. Hah? Ya Allah, iya wae iki. Ki cangkeme iki ngomong 250. Rorong 200, rong rong ngara, tetus tus. 250. Aku ket mangi ngomong 250. Dadi kandhane ora, Cak? Hah? Kandhane ora iki. Gak ngerti gak ngerti lho Cak iki. Kok tak gawe pas wae, tak suara iki tak suara lho. Kok jengkel aku. Lho, kowe ngomong. 250 wong papat. Kon oleh wong pira? Ya kurang, Cak. Lek jenenge 250 iki 50-an kabeh papat. Lah iki mek 150 ya 50 kabeh telu lho, Cak. Kok jengkel aku kok. Kayak enak foto. Iki nari oleh wong papat. Kau mau oleh wong pira? Lek kabeh papat 200, Cak. 50 kabeh papat 200. Lah wae 250. Lek arek 250 lah. Sing daftar nggon kuwi wong papat. Lah ya kurang lho, Dik. Iku tak mondasmu lho suwi-suwi. Lha 50 kabeh papat iki mek 200, gek wayahe iki 250 sing 50. Kono kono melok YouTube liyane kono. Sengkel aku kok. Aja bisa. Guyu kok ngerti ya guyu lho kok. Ngomong apa aku? Aku melok-melok aja. Ngomong apa kok? Lha jere dikae lho nganyono. Kandanono to. Kene kene store kene. Lah aku 1 juta. Iya 1 juta. Kono piro wong piro? 3, Cak. Hah? 3. Berarti jumlahe. Ya mek 3. Lho, 2 e. 250. 3, Cak. Aku leh wong 3. 2 e piro? Ya Allah Dika aku lewe telu Dik. Iya iya Bang Lu. Iki nek ping ping. Tengkel. Kene iki lho. 2 iku piro? Piro ping 250. Kene kan gasok itu suwen kok. Kene 250 bener wis. Lho wong telu ya? Iya iya ya wis gak ngene kan wis. Paling wis. Ki mari ono daftar mana? Ya kake aku ngendi? Ayo. Kong di. Hah? Kong di. Lha kan kok akeh arek Karang Taruna sing Taruna.
kate daftar dek kene kabeh mangan enten tak warai jam. Mas sapa Kang Tarno iki? Tarno. Kang Tarno bar. Makane sesuk melu ngomong kok ngomong judeg aku malah. Kok Kang Tarno gak melu iki? Teko meneng wae ta. Lah iya kok baru hekel kene kok. Iya teko. Nek kene rame-rame nek apa ta? Apa sih? Pandiane teko kabeh sih. Apa? Iki lho teko kabeh. Kurang-kurang kok. Sidame lawan. Tretes. Nandi? Tretes. Tretes oleh. Kali bening oleh 250. Piro? Tretes. 250 podo rata-rata 250. 300 susu seket. Ini aku tutangi. 250. Iki rek kok iso jomel apa gak? Cak, iki ndak korupsi to. 250 e. Mosok sampe muni 350. Kakean. 250, Cak. 300 susu seket. Susu seket. Oh, jadi korupsi, Cak. Kon gelem ngomong mbek temen aku. Iki bose sapa iki? Aku. 300 susu 50. Loh, di korupsi harus Cak Silo. Wah, ya iki 250. Sing gawe perkara kon kon. Wis anak-anak ngene meneng mbok jak ngomong. Tapangan wis beda. 300 susu 50. Ojo ngono, Cak. Jenenge ngene korupsi. Hei, 250 iki. Lah ya 250. Kok tak potel sikil iki kok. Lah Cak Silo jare 250 iki. Lha kok mesti to, Yang? Ayo. Ngono aku pingin, Cak. Ayo kan setelah nang ngomong. Yang. Nek gandengane kendang ngomong. Mbayare piro? 250, Bul. Lha iya saya arep bayar aku 250 ya to. Ora, ojo percaya Asil lho, Cak Asil iki ngapusi. Ojo ngono lho, Cak. Ojo ndak 250. 250 aku seneni lho. Bayar 250. Aku kudu lho, Yang, ki bayar 250. Kon jenggel tak gibeng lho, Kondok. Sing bayar lho, Cak. Kok gibeng ngene ra ngomong ra iku. Duduk ya percuma gak krungu. Gua kan bayar piro? Ya aku. Ya, 250. Tak ukil titip. Ukil melu to? Melu. Mbok aja ora melu apa ukil mare perkara arek tunggu. Tapi melu titip iki. Ya wis ukil. Kowe tak go ndarani aku korupsi. Ya bener berarti engko budale jam 4 sore. Nome jam 3 wis mlumpuk. Ndak saiki to? Engko mari ngene iki wis tengah. Tapi aku sing budal saiki lho, Cak. Budal dhisik karo apa? Tapi aku sing budal saiki lho, Dik. Saiki ada satu sik, budal saiki engko bareng-bareng. Pengen ku saiki wong aku yen bayar kok. Lho, budal saiki. Iya, Cak. Budal saiki arepe. Lah kuburan ngono saiki pendem pisan ngono kok. Lah ngono kok. Ya saiki pendem pisan kok. Ini. Banteng lho. Ya aja banteng lho. Eh Cak Ukil melok ora? Melok kadung bayar kok. Bayar. Ndak seru ndene Cak Ukil ki. Tak sodok mati lho yang iku. Piye to Cak? Pokoke jam 4 tak. Mulek ya, mulek tangan siap-siap. Kelompoke namanya sapa? Adus. Pak Sentot. Adus. Masih gak atus rotok, gak apa-apa. Numpak sapi ya, Mbak Sentot. Ya, dik, orang-orang dik ya. Ya, jam 4, Mbak Sapi. Ya. Iya, Cak. Numpak sapi, jam 4. Oh, Cak Ukil. Cak Ukil dari Semelo. Kulit lambi, wongnya. Betul, aku ngomong. Ya, jam 4, udah. Iya, Cak. Ya, aku tak bagi, dibagi duit. Ayo. Ya, dibagi harap. Dibagi harap, Pak. Dibagi harap, Pak. Ini dibagi, dong. Oh, boleh, kok jelas, Pak. Ayo, tak dibagi. Ayo. Bangun tiap hari, tiap minggu. Nah, so, prekreasi itu tiap minggu di atas. Kalau gini, gini. Kalau di uwah, kayak. Giling. Apa? Giling. Ngerti giling apa, Kak? Apa, Cak? Giling. Seling itu lagi narik, Kak, itu. Dik. Giling. Lu lah seling itu lagi narik, Kak, yang perahu, Kak, Cak? Budak. Kapal itu. Ini kok kapal bareng, lo? Lha lha ini jenenge healing enggak gurai seling-seling iki yo perlu dik. Jelas ana. Tak salah bocok. Healing yo rekreasi ngono ku. Lha lek seling lagi tambangan kaya nek prau liwat kita tarik ini jenenge seling. Lah go. Healing kok seling-seling. Lah rekreasi numpak prau wis numpak telepon numpak prau ge seling barang yo opo lho yan. Jelas aja Cak. Tak sesek ra iku lho. Si salah kon kok jelas kan lho. Jadi kagak paham ya Cak. Ya Allah. Iki paham. Kopekmu sih gak paham. Ini goblok itu nyapu dik. Ya Allah. Reno. Healing kok. Wala healing to ya. Ketang healing kok. Ora omong. Ngono mau ora omong. Eh dibagi ya. Ngomongin mang. Piye tak ora omong ki. Jaga gegeran. Tak diri tak bengok diri lho. Oh, jeta cak jeta. Tak dikelasin lek lho. Lah ya ditong dibagi. Nah duwe ya jelas. Dibagi omong healing wangel duwe dijong. Dibagi lho Cak, dibagi didom. Bagi aku ndi bagi aku. Padu duplek kok mbak vila-vila ngono. Ayo. Bapakan duwe wedokan jelas, mangan jelas. Waye opo? Ngene mari ngene ngopi ya. Hah? Ngopi. Ya duwite sik ta Cak. Tak kira jelas nek kopi. Ya, iki bagamu. Pira iki? 100 to. 100
aku. 100. Aku ya kurang loh, Cak. Ya 100, 100, 100. 100 nek. Lah sampe jere 800 aku 400. 400, 400, 400. Lah lek 700, 700, 400 ndak adil loh, Cak. 400. Ngene tak bagi. 400, 100. Lah 400 kan aku sampe 700 jare. Ya Allah, 400. 400. 400. Iya, Cak, aku bener 400. Lah sampean 700 wong loro 700 700 400 jale. Kok jekel aku bunuh diri lho iki kok. Piye to, Dik? Ndak adil lho iki tas iki. Sembo, Bo. Aku kok informasi mek 400 Mas. Aku iki yo mek 400. Lah lek 700 aku kurang. Piye to, Cak, gak adil. Iki wae bisa 400 kon 400 iki lho. 400. 0 lupat monem. Jiro telu. Lho, jiro lupat atus awakmu. Aki yo. Jiro lupat atus awakku. Kidika, jiro lupat atus. Oh, 100 padha. Wis padha. Padha. Enggak mau ket mang. Ya Allah, sing ngomong sampe keringetan ya. Ilek pat butuh dingu ae. Ilek 400 ini padha. Mari no tak jak mangan kon gelem ah. Yo gelem ta. Ayo, ayo, ayo. Mangan to warga kene. Ayam. Ya engko dibagi engko sing mobile kaya 200 ae. Yo. Iki apa lah aku sampe delekno wae iki. Iki budal nendi? Ayo nang budal, Mbak Dora. Kok nang budal? Loh, sik to. Sampeyan ki arep nendi? Rekreasi, rekreasi wisata, wisata. Sampeyan sampeyan sik. Rekreasi yo. Mulai pulang sudah. Rekreasi kabeh. Loh, sik to. Rekreasi nendi? Kene ayo kepanasan sampeyan tambah kuisu tambahan. Heeh. Hmm. Rekreasi iki, sampeyan rekreasi nendi? Aku nang Jogja. Iki? Paduk Wonorejo. Iki? Argo Wilis. Kok beda? Loh. Piye lah maksud e iki? Mriki. Jenengan pun pundi, Pak? Tretes. Tretes. Duwe nang tretes. Niki pundi? Kali Bening. Kali Bening. Iko? Ngawi. Sampe ndi? Argo Wilis. Argo Wilis. Lho aku kate nang Wali Limo kok beda-beda. Sik to, Cak. Iki piye? Sampe nak sentot je. Heeh. Iki sampean omong-omongan iki lak sentot je. Sampeyan sentot tak takono bene sampean takoni terus isok muni. Apik iki. Kok api sampean takoni, Mbak? Iya nek apa iki piye maksud e? Iki arep rekreasi. Sik to rekreasi piye maksud e? Kok parane rene? Rekreasi iki nang ndi kono? Mosok nang kene rekreasi. Lah iki nggowo lepe iki. Si arep mangkat lho genap ora to, Mbak? Sik iki. Ngomong Mbak Dara sing rada alus. Kate iki rombongan numpak elep rekreasi. Iki elepku ge ora rekreasi aku ora kabar-kabar kok rekreasi. Oh, lah piye jarine iku? Mbayar 250 wisan. Wis bayar kabeh. Sampe bayar wis bayar. Aku wis mbok nek arek-arek. Lah lek gak budal ya balekno duwe ya. Lho lho. Iya. Eh, aku duwe. Aku ora nampa ki. Wis mbayar 250 lho Mbah Son. Lho aku yo 250. Aku yo wis 250. Lho padha ae 250. Wis gak usah 350. 250 ngunae. Sik to Cak, Mbak-mbak sing ayu-ayu sing bagus dhewe kae sing elek dhewe kae. Maksude piye aku ku ndak paham. Wis ayo ndang dibudal no. Rekreasi. Dereke arep rekreasi. Lah iya yo budal. Iya mobile abang, mobile sentot. Iya bener iki elekku mobilku. Tapi aku ki ora kabar-kabar rekreasi lho aku. Lah kan sentot siamu. Lah iya sentot bener. Lah iya bener to. Wis nggo bontrot lho. Makelare wis mubeng. Heeh. Makelar sapa? Le makelare tayang karo Cak Silo. Kok karo sitoke sapa? Tayang karo Cak Silo. Karo Cak Silo. Karo arek cilik. Duweku tak. Oh, yo kuwi lho duweku. Aku nang Cak Silo yo bayar. Aku mek tak titipno iki tok lho. Bayar aku tak titipno sampean. Sampean titipno. Cak Silo. Lho, kaiki 250 gitu. Ya, ini 5%. Lagi lho. Sampean iki gowedhe. Wes budal. Durung budal. Dorong piye iki, Cak? 300 susuk 50. Sik to. Apa iki? Iki piye? Enak apa iki kok rame-rame iki? Ngejar rekreasi sitok ning Jogja sitok ning Tretes mesti lali sampean iki lho yang jalan saya iki ngomong wong warga kene rekreasi los nang ndi ae los nang ndi ae iki sing ngomong
Lah iya tambah wis ngumpul kabeh gedang budal to. Tarii. Duh Gusti. Iki nang ndi sampean? Aku nang Jogja. Aku nang Wali Limo. Iki nang ndi? Argo Wilis. Iki Paduk Wonerjo. Iki nang Ngawi. Iki Kali Bening. Lah, tetes. Mesu mah iki. Ini tetes. Hari ini lolos ya. Lolos, Mbak. Wis gelem kabeh. Jerene Mbak sentot lolos ya, Mas. Lolos. Wis lolos ki ndak ngono goblok. Lah karo wong budek kok lo sih mati sak wayah-wayah jadi koordinir apa piye? Ya iki sak wayah-wayah wis nglompok. Nah, lho. Wis tak kari barang. Iya, saya terus. Sik budal sik genane sik. Genano Mbak sampean sing genano, sing genano nang sak silo sampean. Interspasine informasi. Informasine teko iki. Awakmu teko sapa? Piye, Cak? Awakmu teko sapa? Lah Mbak Sentot kan ngomong cerita, dielep iki budal sak wayah-wayah, nggih masyarakat kene, nggih rekreasi. Lah ya wis digolekne ngene ya tak sira ya. Ora sak iki blok goblok. Lah aku karo Dika karo Cak Silos kadung mubung-mubung ulane penumpang kok. Kabeh iki gelem kabeh. Soale jarene ngene. Ayo. Apa jenenge elep Mbak Sentot anyar? Arek masyarakat kene dijak. Rekreasi nang ndi ae lho. Rekreasi los. Lho, losoke aku ndak nampa duite lho, Cak. Lah iku duwe. Iku duwe. Ya, apa bensin? Ya. Malah mek 50. Bensin piro? Lah iki malah mek 30. Lah 50 lho, Mbah. Cek to. Dek iki tujuane lho ora padha sitoke nang Argo Wilis nang jare bebas. Nang ndi ae los. Jare nang ndi ae. Bensin iki lho. Tetapi yo ndak ngono lho, maksudku ki lek pomo rekreasi ki yo neng dia tapi satu tujuan ki yo rasa iki. Lah kok satu tujuan yo an Wali Limo. Oh iya satu tujuan. Kan satu tujuan. Yo satu tujuan apa? Satu. LP mek sitok tapi kok tekan dindi. Kang te berbeda-beda tetap satu tujuan. Wah, NKRI harga mati. Dene katunggal ingka ngono lho. Iya to, Mbak. Maklarmu apa? Ngomongi blok-blok iki lho sing di kongkon orang genah ke sampe ki meling lho Mbak. Aku ora meling mang. Sampe yo ngopo. Berarti ki nyolongan. Sopo. Nyolong piye? Meling. Maksude ki aku maling. Maling tapi ki meling. Meling. Oh, berarti informasine jeblek ki gara-gara. Iki lho ngomongi aku. Aku ora ngerti, Cak.